iki ana jakete pasti ana oli. Becek. Preman kok dibecek. Terus nak kene iki wong iki. Amane. Semen. Iya, semen. Iya, semen kabeh. Kaget tau. Tak deleki ngono. Ana apa? Cak gelut tau wis. Aku turun ngomong iki. Gelut wong medeni Cilombon. Kawan iki lho. Asale wani aku, sing wong tuwek sungkan aku. Emang kok suka. Wani aku. Enggak wani, udahlah. Kemana? Yo. Ayo. Yo. Awas yang wani. Sik becek lu becek. Garing ngene. Becek. Di jamu. Salah. Oh yo, Celentrek. syukur. Becek becek. Cek. Aku sampe cangkling. Iya. Kira jaketmu. Wah. Coba rek. Condong kita. Kagok dia Bu. Ya aku. Lali itu kok. Iya yo, tepak. Kok duwe. Wani ya mangane nek nom gak wani ya. Ini kan api enak. Ayo, yo kawan ya. Ayo. Yo. No. Ayo coba cek. Oh di kok, bener-bener. Ayo itu Kak Wani. Ini. Oh, ayo buka. Jalan ya. Ngerti aku preman sini. Kontakin di kok gono iki. Iki opo kontaknya? Iki opo kontaknya? Karo. Kan anting. Pola po. Aku lagi nih. Gak melu kon. Kak, jauh. Jadi tengok. Pokoknya, wong enak nggoan kono, ngambil abang. Kau biar bang to. Yo, pokoknya ambil puluhan. Celonoan. Celonoan. Wong mek sitok wong enak kono. Oke. Yo, tandani yo. Yo. Iki wong iki sing anu kancaku mau. Woi, Apa cocote? Yang krik wonge jelongkor krik salah-salah ndase kowe wak cucut. sadean pentol pundi? Oh. Woi, Kono lho. loyo, lali aku. Loyo. Slogor. Sawijining cerita ana ning jero desa, karo kanca seneng bang wis